Wahai anak putus Sangyang, saking tataran Gunung Tampomas, ayo kita bareng-bareng ngincangi Lokayu Banalayarannya. Ayo Rai, kita kompak ya, ngincangi Lokayu. Iya, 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 ha, iya, iya. Bulan Lokayu bulan. Aja ginggang setengkang. Aja watir Lokayu. Banalayaran. Bakal tak kincangi Lokayu. Ayo paman. Gawe keterning pikiran. Rama paman mau bodas. Gula dalam Lokayu. Dewi Banalayaran matur kesuwun sangat segala partisipasi sampean anggone angkang itu mindake Dewi Banalayaran. Sayang dewe. Lokayu Banalayaran. Kaulah dalam. Paman maung bodas. Banget rasa tambuh. Oh ya? Sing mantak jadi rasa tambuh. Sekabeh kadang kibagusan. Prajurit Den matur kesuwun. prajurit anak putus Sangyang sing jumeneng ananing tataran Gunung Tanpomas Ya. sawise dibakta ning Lokayu. Maksud kelawan tujuane apa Lokayu? Sampean pengen Iya iya iya. Sareng ibu tuan rumah keding. Tanlian Rama paman. Pinajane Dewi Banalayaran anggawa sekabehe para sangyang tanpi para santri saking wilayah Gunung Tampomas. Tanlian pengen ngulati Sudarma wong atua iwal kejabar ramana Prabu Siliwangi katen nggih paman. Bapak kasa sareng ibu tasirye keding. Iya dewa ahla sang murbaning jagat. Lokayu temen lan tinemenan pengen pailaran kaya dene Kanjeng Rama Prabu Siliwangi. Pancen leres nggih paman. Eman-eman Lokayu. Mama kadus lemok aja lali. Maksud jenengan apa iku? Jaring basane Lokayu Banalayaran. Windu takran taun pailaran kelawan Kanjeng Ramamu Prabu Siliwangi ora bakal tinemu Lokayu. Sareng bos jembar keding. Weleh. Rama paman mau bodas. Ngundang apa Lokayu? Sampean aja nganti matahaken semangate Dewi Banalayaran. Tok kenang apa sampean ngandika kados makaten? Bukankah seorang anak wajib dharma bakti kelawan Sudarma wong atua? PPH dewe. Ampura Lokayu Rama paman maung bodas. Dudu baik Rama paman nyepelekaken segala perjuangane Lokayu. Anaing dengan kenyataan Lokayu. Kenyataan? Loh, Sareng mama Haji Rasmani keding. Rama paman mau bodas. Gula Lokayu. Paribasane kelawan itikade ngati semboyane Dewi Banalayaran yen durung ketemu kelawan Ramana Prabu Siliwangi wal bakal mulih marang Gunung Tampomas. Minangkane saking tukulo aja lali selawase. Paman Ladalah. Apa ini prajurit? Rupane angin puting beliau. Ladalah. Anak raksasa. Minggir Lokayu. Ini urusannya paman. Wahai prajurit anak putus Sangyang, rapatkan barisan.
dalam persatuan yang sejroning kesatuan. Ayo kita gempur siapa sing gawe malapetaka. Diajar ready, diajar ya. Dicandak bangsat Sidarota Denawa. Ayo Rai, dikepung gelar waktu buaya malam, dihajar ya. Ayo gantian cuk. Ayo cuk, aja wedi cuk. Bela bantu aja tanggung-tanggung. Candak pebandani raksa Denawa mau bangsat sira keparat sira. Ya sana. Ayo Gatel, ayo maju sira, siji-siji ya. Kira-kira musnah, wajah, waduh. Wahai anak putus sangyang, siapa maning sing bakal maju? Ayo, tak kupai kesempatan sira ya. Bangsat sira, ditangkap ya. Iya. Awas sing hati-hati. Lagala HP anak putus sangyang. Rupane orang anak sing mampu. Iki dudu imbangane saliramu kabeh. No kayu bani lanjaran. Priben paman? HP anak putus sangyang. Orang mampu kanggo ngadepi Rota Denawa ning lebagien. Bagiane no kayu bani lanjaran. Minggir paman kaum bodas. Wahai Budaijo, aja tebak dada rasa bangga. Saliramu bisa ngalahkan akeh santri saking Gunung Tampomas. Bani layaran, Ayo, no kayu. kandang marang saliramu. Bandi layaran. Isun? Bandi layaran. Lamun sira pengen selamat cengkraman aku. Oh ya? Ayo tinggalkan tempat itu. Budaijo, aja ngeremehaken kemampuan Dewi Bani layaran. Mulai semono, sawangan marang pribadimu. Bisa kamu menandingi ilmumu. Apa Sing hati-hati no bani layaran. Hong Wilaheng, Hong Wilaheng. itu Pak, awitnya nama sidem Santi. Ya. Ladala no kayu bani layaran. Kan dirubah wujud. Ayo no kayu dilayani no. Aja nganti kewalahan saliramu. Oh siranya. Budaijo, aku bisa ngimbagi kesaktianmu. Mulai sono. Ayo mati lo saling tenaga. Tuh asal malu lawan aku siranya. Ayo maju kapak siraya. Pak siraya. Hebat no kayu. Ini panas dapat tangan dia. Budaijo, bulan besok pertandingan pertama. Tapi nomor bersih. Ayo cuma awak siraya. Lamun sirap penasaran. Ayo maju kapak siraya. Ayo, Rene sira. Ayo, Ibakna dampal. Adalah Budaijo. Aja sombong siraku. Ayo maju kapak siraya. Adalah. Ayo. Ayo
Ayo. Wajib siraya. Sirah. Ya kalah. Ditangnya kapan Rahi? Ayo, diangkat digotong. Ditangnya kapan? Ditangnya kapan? Dua. Ayo. Sing hati-hati, sing hati-hati. Ayo, tangi maning no kayu. Denger si Raja. Tangi maning, ditangnya kapan? Siraya. Kokon tangi. Ayo, tangi no. Tangi no. Nadalah. Waduh. Remaja apa mandi. Ayo, kokon tangi. Ada. Ada. Utai blesari bisa enggak siraya. Lihat walah. Putra itu. Ada enak-enak. Ampanan sabetan aku kan terakhir. Mampus. Adalah. Sebaliknya siraya. Maju kang baret tak saut kembui mobil ususi. Ina waktu ora persen repan singare repan singgul. Aduh, awas. Dijaga. Ayo. Oke, maju maning. Sirah iya. Ada aja pilut sirah. Wong perang sapa bodoh sapa pinter. Konon ya. Putra itu pasang aku. Ayo, aku bakal kayu sing tepat iki. Labah pengucap Ayo, ya sudah masih penasaran ya. Ayo. Ayo, ditandangi no. Sirah bacik niscaya dan ya. Lihat kalah. Ajar biadab peperat. Tunggu, alon dimindakmu wong ayu. Karena apa? Aku paham sapa ing satune awakmu. Wahai Kisanak, Ya. adak sontak saliramu ngandika bahkan ngawuri pribadi naku. Sapa sejati yen estu saliramu iki ilmune cukup. Bani layaran sih. Ladalah. Menusa sing padepokan gunung Tampo Masir. Wahai Kisanak, Apa? awakmu kumawani kumalancang. Ikut campur kelawan urusan no kayu. Bani layaran sapa sirat. Suruh kandit aku iki. Suruh kendit. No kayu. Bani layaran. Apa? Hei, paman. Sampean Niki suruh kendit. aja gegabah. Sampean aja kena tipu dayane manusia iki. No kayu bani layaran. Ingat rikala semana pajajaran pora-poranda nalikan no kayu masih cilik sing nyelamatakan ila kejaba surah kendit no kayu. Rama mau bodes. Isun ora percaya. Kisana Masih durung yakin aja sih. memperkecoh suasana, aja memperkeruh akibat ucapan sampean sehingga kadene Rama Pamon mau bodas tunduk kelawan hadapan sampean. Masih durung percaya kelawan keterangan mau bodas. Durung. No,
paman iki nok Paman. pamanmu Suro Kendit wong ayu alon tumindakira. Maung bodas. Najan kawilang pribadimu ngandika bahkan masih anak kaitan kelawan Dewi Bani Layaran. Ora segampang tak mudah mempercayai segala pangandikamu. Tadi masih durung percaya Durung percaya. ing waktu iki paman Suro Kendit bakal menceritakan silsilah riwayat uripe Bani Layaran yen durung yakin lan durung percaya. Dadi ngawruhi tentang kahuripane silsilane pribadinya Dewi Bani Layaran. Ayo terangkan, terangkan. Bodoh kang tumanina wong ayu. Ayo. Dodok. Bani Layaran Ya. kanggo meyakinkan awakmu supaya percaya maring aku. Pamanmu Suro Kendit rawa kena doya 20 tahun sing wis kepungkur. Oh ya. Terjadi peristiwa tragedi pemberontakan ing Pakuan bumi Pajajaran. Rikala ing waktu semana awakmu masih bayi, masih jabang krearan. Peperangan ana ing Pakuan bumi Pajajaran yen bae pamanmu Suro Kendit ora waspada nganti ora bisa nyelametaken kaya dene Bani Layaran, kemungkinan awakmu wis langka tapak wayang-wayangane sehingga awakmu sun titipkan aning padepokan Gunung Tampomas. Pamandu sing nyelametaken awakmu bayi. Dado sampeyan Paman Suro Kendit. Pamanmu iki wong ayu. Duh Rama Paman Suro Kendit. Ya. Agung-agung yang pangapunten samudaya ing kelepatan ingkang alok keponakan jenengan Dewi Bani Layaran kula niki sawon ampura nggih Paman. Ora mantek dia Pak Dok Bani Layaran. Justru ing waktu iki apa paman Suro Kendit nganti ngembak ajian tiwi krama hingga ngadajen sosok burto ijo. Dudu semata-mata paman Suro Kendit beber ilmu atanapi gumelar kesaktian. Anaknya sengaja kepen mengecek sampai sejauh mana kemampuan kayak ini Bani Layaran. Rama Paman mau bodas. Ya. Sewise sampean ngawruhi perihal kemampuannya Dewi Bani Layaran bahkan wis digembleng marang Gunung Tampomas. Awe weruh nggih Paman. Ya. Apa mulane isun amprak-amprakan aning tanging dalan anggawa akehe para santri lan para sangyang tan liyan pinejane pengen pailaran Panrama Prabu Siliwangi katen nggih Paman. Apa? Pailaran Panrama Prabu Siliwangi nggih Paman. Ya Dewa Sang Jagatnata, Bani Layaran Dalem mulia teman ati mundu. Jadi bisa nih Bani Layaran ninggalakan padepokan Gunung Tampomas. Hakikat lan tujuane pengen angluati wong tuanira kayak dene Prabu Siliwangi wong ayu. pancen leres nggih Paman katen nggih Paman. Rama Paman mau bodas. Ya. Priben kemawon sampean kedah bela sungkawa kelawan alok keponakan isun pengen pisan amprok pajongo kelawan Sudarma wong atua nggih Paman. Bani Layaran Dalem lamun bener iku sing dari tujuan Bani Layaran pengen anggur ninggi manggone ramamu Prabu Siliwangi rongokaken wong ayu. nggih mangga Paman. Langka wong liyan kang anggur ninggi manggone ramanira iwal kejabah paman Suro Kendit sing anggur wong ayu.
dados Rama Paman Surokendit ngawuri perihal Panrama Prabu Siliwangi jumeneng inggih paman. Ya, Enggal kepaparaken teng rangaken nggih paman. rawakaken panilayaran Nggih. ramamu ing waktu iki manggon ana ning Gunung Sancang tepate ning wilayah Pamampek ning kono manggone ramamu Prabu Siliwangi. Rama Paman Surokendit. Ya, Sampean ngandika bahkan Ramanda Prabu Siliwangi jumeneng ning Gunung Sancang tepatnya ning wilayah Pamampek. tepat. Loh, bukankah kaya dene Ramanda Prabu Siliwangi seorang pemimpin kane Pajajaran? Kok kenang apa menenge ning Gunung Sancang ning wilayah Pamampek? Apa kawitane? Rawakaken bayi. Apa bisa ramamu Prabu Siliwangi waktu kin manggon ana ing Gunung Sancang? Ya, Sebab rikalah hancure ing bumi pakuan Pajajaran nok sing diadepi maring ramamu iku dudu sing tangga desa, dudu sing mancanegara do. kawitane Iwal kejabah sing diadepi maring ramamu Prabu Siliwangi, iwal kejabah kadang tuanira walang sungsang. oh ingkang dados permasalahan tanian. Ya. Iwal kadang tuane Panilayaran walang sungsang. sungsang. Oh, walang sungsang. Berarti kaitan kelawan Dewi Banilayaran, Ramanda Prabu Siliwangi. Termasuk kadang tuanira walang sungsang bayi. Loh, kenang apa itu? Kakang walang sungsang tega-tegane kelawan Ramanda Prabu Siliwangi. Sing dari cantur permasalahan bisane kles fisik antara kakangmu walang sungsang kelawan ramandamu Prabu Siliwangi iwal kejabah perselisihan agama. Perselisihan agama. Ya, Oh, beda kepercayaan. tepat. Lo. Apa dasare kamu walang sungsang ing waktu iki ngikuti ning jejake Syekh Datul Kapi sehingga mengembangkan ajaran para wali yaitu ajaran agama Islam, sedangkan ramandamu Prabu Siliwangi ngikuti ning aliran nenek moyang sehingga mengembangkan aliran agama kesangyangan ning kono antara ramandamu kelawan walang sungsang tes fisik sehingga mengasingkan diri ana ing wilayah Gunung Sancang tepat ning wilayah Pamampek. Berarti kaitan mau kelawan kadang tuan isun walang sungsang. Ya. Lo. Kok kenang apa percaya nih kelawan wong sejen? Bukankah anak kudu Dharma Bakti sebagai sambung watang putunge Panrama? Kenang apa tega-tegane mengkhianati kelawan Ning wong tua? kono sing diarani anak durhaka, Loh. anak sing ora bisa mengebakti maring Sudarma wong tua. Justru dalam hal ini kebanggaan Rama Paman Surokendit dewasane kayak dene Banilayaran arep sapa sing meneruskan watang kembangkal putung ana ing bumi Pajajaran yen bae dudu Banilayaran. Rama Paman, bener pangandika sampean. Ya. Kelawan itikade ngati kepengin pisan anjadagi kaya dene kadang isun Kakang Walang Sungsang. Saiki menang ning ndi Kakang Walang Sungsang? Ya dewa sang jagat nata kalesan bocah nom zaman sekiyinnya ara nafsu parak bayi Ora sabar iki. tadi bener sih pengen balas dendam sakit hatinya ramamu Prabu Siliwangi, Bener. pengen ngadepi kadang tuamu walang sungsang. Ning paribasane pira kandel ilmune, pira kemampuane tak jajagi, tak taker kelawan Dewi Banilayaran. Anamu sabar bayi, yen bener ikut tekad sirap pengen ngadepi kayak tidak walang sungsang mengko Paman Surokendit kang bakal gawe reka daya bayi, Yen reka reka akal daya kekuatan kelawan kekuatan akal sing bagus supaya banyune pening iwake kena. kelawan cara pribe niku Paman? Sabar bengku mau pikiran di Lo. aja lo rasa grusuh. Nah
supaya jelas lan terang. Bani Layaran, Ya. lamun bener senop arep mengabdikan diri maing ramamu Prabu Siliwangi. Menurut Paman Surakandit, Ya. kanggo menghancurkan Kesultanan Aning Cirebon, sirap kudu bisa menaklukkan pahlawan-pahlawan Cirebon, benteng-benteng Islam bayi. Kudu nahlukaken wong Cirebon, Ya. khususnya benteng agama Islam. Tepat. Siapa diantaranya paman? Terutama sing perlu dihadapi maring Bani Layaran. Iwal kejaba manusia sing karang gendal, Oh. manusia sing panguragan, Ya. manusia sing luragung kuningan, Terutama sing Karang Kendal paman. sing duwe aran Pangeran Soka atanapi Syekh Maglung Sakti. Magelung Sakti. Ya, Sing Panguragan. Nyimas Gandasari. Ana inget nuk senajan waktu diwujudi, tapi sing aran kaedene Gandasari wis keceluk muluk kentara ing tangga praja kesatria ana ing wilayah Kesultanan Cirebon. Paman, najan kaundang-kaonang-onang Gandasari Sri Kandi Cirebon, Bani Layaran Sri Kandi saking Gunung Tampomas, tak taker ilmu Gandasari. Saking sing Luragung Kuningan paman. Sing duwe aran Surangga Jaya atanapi Arya Kemuning. Justru lamun tuh pendekar-pendekar Cirebon, benteng-benteng Islam wis bertekuk lutut di hadapan Bani Layaran. Kogamah kakang Walang Susang kadang tuanira dongol kari ngedek beguluwi. Jenius otak sampean. Suruh kendit dilawat. Rama paman, Ya, perihal keterangan sampean matur kesuwun, najan pribene rasa penasaran. Sampean ninggalaken Jatiluhur tumrap sehingga amprok pajongok kelawan Bani Layaran. Ya. Apa kawitane paman? ya dewa. Ningkeni Bani Layaran gugah perasaan batine Paman Surukendit. Maaf niki paman, kula ki kados-kadose penasaran. Sebenarnya mah Paman kira sengrentes sedroning hati bayi. Loh, Apa bisa nih Paman Surukendit ninggalaken Jatiluhur Ya. nganti kabur kaliang kanginan. Iki atas dasar ulah lan perbuatan Sunan Kalijaga bayi. Sunan Kalijaga. Ya. Wong endi? Wong Cirebon. Cirebon maning, Cirebon maning, Cirebon maning. La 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 Ya la la sing la, gawe la, la, kikir la. sing gawe resama wong Cirebon bayi. Wong Cirebon Sing bae. dadi kawitan maring Paman Surukendit. Ya. Enak Paman Surukendit lagi mimpin hamba rakyat aning Jatiluhur. Setelah ketekan Sunan Kalijaga, Sunan Kali ngusik masyarakat dengan Jatiluhur. Sehingga apa sing terjadi? Masyarakat Jatiluhur nganti gulung kelasa bantale ninggalaken aliran nenek moyang melu ning ajaran ning Sunan Kalijaga mancing ning ajaran agama Islam.